Tenan Dik Yuli nek aku urung kebacet terus seliramu tak pundhut garwa kok. Gah. Nek wegah iki apa kurang gedhe apa piye? Males. Kurang bagus apa piye? Ora. Apa kurang suwe? Hah? Ora. Lah timbang landhak sing aku. Penak dhewe wis. Oke, baik. Suli cara kula sing mundhut lagu niki gitu utawi gending niki wani nambahi Bu nambahi gawean Mas suwanten iki kados ngeten lho Bu Pak tenan cara aku ngono pribadi njaluk nomor rekening aku ya wis njaluk kene bayar lah iya ukitan kantun ngagem pepundhen kula Bapak Rusnanto sugeng midhangetaken kutut manggungipun lumantar Diayu Yuli Bokelwati. Mangga Mas mangga Pripun Bu Suli? Suarane bojoku jos ta? Hah? Tenan Bu, nek cara kula sing ngersaki gedhe niku kula tambahi kok. Suara kok terus ngeten lho. Sedan tenan. Pinter nek kan ngangkat dari kemis. Aku ora ngemis, Dik, mikirke kanca-kanca mburi kuwi lho. Iya. Bos, lah sugeng hawu, Bos. Bos lagi dar iki ya. Nggih. Darien mungkin terus ngersaki lagu kita, Bos. Ayo. Mi dangat gayem karo matane ngantuk, rambutnya jegrik persis Pak. Pramitra
Sugeng rawuhipun bakso nekat. Bakso nekat rawuh kae. Tenang. Hah? Ah nggih. Sugeng rawuhipun bakso nekat nggih leres. Lah nika. Sugeng rawuh bakso nekat. Rawuh bakso nekat nggih. Ceket. Sore ya lapet magung jaluk Makan isik. Makan. Nara makan yang ngomben isik. Omben nono hatta benon manuk sapa atak Pripun Bu Suli? Sekeca to. Sewanen. Anu lho Mas Kodar sik terus bakso digopo ra iki mau? Yoga Lah rene nggo bakso iki. neni Nekat tenan ya. Ibuke nek. Bu Suli. Pripun? Sekeca to. Cara kula sing ngersaki gending tak tambahi. Cek kuwi wae. Oke, Bos. Pakan Kita kipas gak isi 11 iki. ora pas no. Muter. Ata pakan nono. Manuke Mas Bogil atak pakan nono. Wirawiri ae kek. Bablas iki udah nyongkrang. Danan
Sugeng rawuhipun bos.